Bolone dhewe. Masuk kok. Heeh. Oh, kaca ya. Heeh. Gunku ora wis malah wi awet urip bertahun-tahun. Oh anu deh, dipangani waluhanku deh tinggal. Loh, ini ganas lho. Sampai ikan cana wi ya jahat iki. Heeh. Tapi cana marem. Pengen tak iku cana ya. Adikku lo main tuku kuwi ya, tapi yo men mati ya. Akhirnya saiki Perawatane anu larang. gelet-gelet ngono lho modele. Dadi nemben Kan kudune sak tank-e sak cana. Sak akuarium campur sak cana. kuwi. Iya yo ngono. Enek apa jenenge ikan kokine bareng lho. Tapi nemu sih gak bertahan lama. Dipangani ya. Isukno wis awake cuwil kabeh. Yo wareg no janamu. Wis gedhe ra opo. Wis rasa mbok pakani bedino. Iya, digoreng. Ambek tangan ngene wani gak Nyamane. canamu. Gak ero ya. Aku gak wani ndemek. Dino umpane koyo piye nek lunyu lho awake. Ini kontes sama mbak gede. Ngono-ngono cek gelemangan wi. Kok sayek tuh? Kok kira sayek apa kok sayek ayan. Ayan kan util. Mati. Iki Senin wis ganti berarti aku. Wis ganti titik. Senin. Ya golek ana ya dicampur sih apa. Lek renek sing growo. Aku ready ya iki dulu. Ya apa? Tapi dia apa ya? Terus akeh ana ngisor meja.